Apa ya? Potrot. Army kon ngadeg ya, Army. Iya, Mbak Army. Ya. Barni sing pundi, Barni? Oh, sing paling gede. Dan ini kayaknya budar sih. Kayak mirip toh. Wes sing gede piyani kimplah-kimplah ya kayak gue. Ya ampun, kayak gedang ampun. Gede banget. Gedang ampun temen-temen sing mangan sepira lah. Ada di pangan. Kowe umpama gedang ambon ada di pangan apike kepribe? Ya apike umpama kon memperagakan arep mangan gedang ambon. Ya kaya ritongane Rika wong lanang mase nyong. Nyong ora tau mangan gedang ambon, dia malah kaya gedang gebrot. Api banget penyanyi apa petinju? Ge, kaya kupat. Aduh sakit hati kowe arekku dene digeringna kowe. Kaya kupat. Ora ke tau do petinju pesumo. Pesumo, tuli Rika pesumo. Ya karo aku kowe. Ini kan ngerti mat-mata kan manis. Nah, jajarnya karenya kan main. Oh, nah ngerti telate ini delengnya kan. Telate ini. Jajarnya nyongko kayak gitu ya. Ayu banget ya. Ayu ya. Sisi. Iya, ini sekarang Banjar negara gue. Sisi Manuhara. Sisi Asanti. Ya dia? Ya Asan. Apa-apa kami sejarah kesehatan main Asanti kayak gue. Lah yang ngerti Asanti kok mending ngerti kakak. Asanti, Asanti mengkeret. Lu ya lagi mengkeret. Ngerti kakak ini pas Asan piring. Iya, pas Asan. Kok orang-orang itu baik, ngedoakan gue lah. Suasana ayu ngerti kakak. Nah, Sawang Dara kan ayu. Iya, yakin main, wer. Kayak apa? Makanya itu, wer. Aya anu Mbak siapa jenengane? Mbak Army. Mbak Army itu Mbak Segawon pinten. Dene nyong darane Segawon siapa Segawon? Segawon kuwi ayu. Ayu. Oh, nggih kula Segawon. Nah, Mbok. Segawon wong ayu, Mbok. Iya. Kula Segawon. Segawon kok nganggo kembang ya. Jajare anu ayu. Lah ya takon Mas Kuku Segawon apa? Ayu. Ayu kula kabeh ngomong ayu. Nggih kula Segawon. Kok ngerti ya? Apa Segawon? Asu, jadi kenyang asu. Siapa? Asu gua kongen. Anak asu asu manggorok. Gelang alit dadar. Gelang alit. Kagem ibu. Mensing betul kelinga. Di. Ayo, gelang alit. Ya. Gelang alit bukan dia di. Iya. Ya kaya monggo lagune pun gelang alit mugiyo kersa micangetaken lan waras katut dumateng para tamu-tamu dengan sing tesibungan Mas Bawor. Iya asik. Mangga keluarga ageng dulang Mataram binane. Asul le. Ngapa kowe? Urung ya. Aki kok ora lape jane nang urung apa-apa kowe. Salah kebelet joget. Iya. Agar sampai joget ke priwe anu lek. Jare kaya tang tang mung jare yo. Tapi mendang kok aja. Kayan ya. Sama menung menung ning menjalan ning di bumi lolo kembang jero kecembuar taman untuk untuk kentuk orang belajar. Oh isra. Nang apa sih? Lara. Apa nih Lara? Uwen. Apa wis? Wis. Oh wis mandre kendange, Mas. Angger mandre ngomong ya. Orang ngomong. Mangga katuran gelang alit. Gelang alit. Iya, dadah. Tin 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 tin.
Gering sementing lah ngedapi-dapi anggar ke awake gering sementing malam ketone saya kados niki lho Mas Kuku. Ketone apa kaya kie nang apa api kaya kaya kie lah ya main pas karo piyayine gede dhuwur anggar awake gering tapi sirahe adus bae priwe kaya tuncuk ya kaya tuncuk kerak anggar Mbak Ayu Darsi lucu ya kaya apa awake gede sirahe cilik Duke kan anu aksesori. Ana sunik. Kanggul sing istimewa ta. Ora kembangane nang kene ya dukune. Lah yo sendi. Lah yo sendi. Sembarangan. Ora kembangku metokor nang kono. Kanggulku beda kanggulmu siapa tiru sinden-sinden. Lawar. Halo. Kripik gedang ripik telo sitik dan watu. Kang Watan Roto. Ya. Aturan dumateng Dyah Ayu Roro Dewi Dumira. Mekono salah lupute njaluk pangapura. Kangge Ibu Lurah sandhaipun. Nggih. Kangge keluarga besar Agung Dulang Mas Mataram Binangun. Ibu Pirsawan Joyo. Mbok angsalipun Bapak Dalang Segotrah. Ngaya tugas wonten mriki wonten klenta klentur pun atur nyuwun agunging samudra pangapunten wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sing enom kon ngadang-adet mas lagu pamungkas manten-mantenan sapa benar suasanane sing enom-enom oh manten-mantenan monggo mas Aryo katuran Aryo sang adek jagung bae ora sang adek sing enom-enom bae sing kon ngadek ora kon ngadek kabeh ora. Guru. Kowe ngadeg ya. Ora kebak. Ora kebak. Kowe ngadeg. Ya, tantos. Bye.
Ramana girantang luntung karo ndara Aryo Jorok ditiliki ngiras pantes pariwisata ngayuh anarembuk apa jajal ngayuh kan. Oh,
Prayitno. Semunira wis ambali pun titiyoni gondoyoni kilar-kilar tengah ing latar mula tono lindang Bima suci ana darani pawangi ana diwulan alang jaga Ya Dwara, semunipun lek panjenengan tindak kok mangu-mangu, Din. Nalikanipun budal saking kraton Durumati, semunipun panjenengan gondol wigatos dereng kebabar kelawan tata lair. Wonten dawuh pangandika menapa, Ndul Arya Dwara? Lah, ndarane wonten wigatos menapak. Lah kamangka teng mriki niki wonten ing alas gung liwang limpung panggonane pripayangan ilulu benespeti gandarwa kuntilanak. Alas singgang gawat keliwat-liwat wingit kepati-pati leres darane. Urtasi kata kewan galak ingkang sliwar-sliwer wonten mriki darane leres Din. Wonten dawuh menapa Ndul Arya Dwara? Semangga Din, Ndul Arya Dwara. Wonten wigatos ingkang kados pundi kula nyadhong dawuh Din. Eyang Semar, dawuh mangandika. Rene-rene aja maju sedilo. Saged dawuh. Arupa candra sasi nadi bumi budha sasadraning meti apa aku mangu-mangu jalaran tak ngerti nalikane budal saka kraton Durwati nyata-nyata Eyang Semar wis nguningani yen to Ari Pelenggan dina saiki negara Ngastina bakal ana jumenengan ratu
ora kejaba yai pari kesit sing bakal didadekno ratu leres. Nduru pari kesit putranipun Slargi Ndura Bimanyu kang bakal kawisuda jumeneng dados Nalindra. Lah samangke dos pundi, Den? Eyang Semar tak aturi ngerti. Yen to sejatine ingkang kadhapuk minangka dadi pepatih. Negara Ngastina iki ora kejaba mung aku. Loh, Ndara Arya Dora ingkang kadhok minangka dados pepatih Ngastina. Yo. Inggih kados mekaten bejo kumayangan. Nyatanipun Ndara Parikesit menika ra putranipun Ndara Suwargi Abimanyu. Ndara Abimanyu putranipun Ndara Janaka, panjenengan putranipun Suwargi Raden Samba. Samba putranipun Ndara Kresna. Lho kok pas sanget Ndara Arya Dora. Pas sanget. Tunggu menangin tutup Anandarun dipuan siwengi ono diwulan aman aja rembesi madu dedak turunan dono warik kurasing noro topok niki turunane satrio luhur turunane Ndara Abimanyu Ndara Samba dipun sengkakaken ngaluhur jumeneng dados ratu wonten ing negari Ngastina jalaran kula ngantos ratu ingkang mantes amengku bumi Ngastina niku menungsa ingkang kadunungan wahya cakraningrat. Ndara Abimanyu sampun boten wonten nitis kalian Ndara Parikesit. Yo yang Semar cocok jen kaya tumbuh menang itu tepung pada baik gagah pada baik luwesen pada ambi inyong kaya tumbuh menang itu tep nyong karo Bapak Semar karo siapa Bapak Semar ya ini Semar ya Bopo Semar bawor gareng Petruk diam. Ramane ngomong menung diam. Ramane ngomong diam-diam siapa demamit apa? Diam ke meneng. Dong kotor meneng pe kok ngomongnya diam. Menawi kados mekaten menapa mboten prayoginipun gelak kemawon lampahipun Den. Jujur wonten madyani negari Ngastina mbok menawi sampun dipuntos-tosi kalian para pepundening Ngastina ngeri kaya ngana ya melaku yang Semar suawi kulo diraken semoga Kau tak boleh tak
ngateni Rondotan keserimpet penjalin cacing moto sanga pekik kumrekut sanga soya sangkut saya ditatan nyipong pringgut punya celawana apa nanya to sate sate nawas arantin Aryo Dwara amlasak wanawasa tumurun mring jurang terbis kang ribandil bebrondosan daya-daya prating negari Ngastina saya-saya Ngastina bakal ana jumenengan parikasit ginelak lakune jujuk ana madani negara Ngastina ngonggoro po
tetep aning aku kio aringgani koro saketer lindangi panjerino wis kekeceri ngawang-ngawang umanglung-manglungi kekayon awis asmito yinto wis menganci gagat bangun incing lo kalau ngosaliweran rebut gancang gelis bulu penjeriting semuni rembulan wis gumlewang saking kiling gunung trontong-trontong yinto wis menganci gagat bangun injang mboten kocat lakuni Aryo Dwara gandikang winuwus sinegek hancaring carito karono nebak ingkang cedak nyedak ingkang tebih nunggil panggung sanes pangginan klebu pusering lakon gambar aking ngang wonten negari ngasino ngasal ngasuara ning aku ngasal aning-aning atalogo gati langit mambang pas wulan upamane kok lintang atulya kusumayana sumawur ngaturaken sugeng rawuh eyang wonten ing pendhupa ngastina kula ngaturaken persegan bono krami katur paduka eyang mepundin kula iwang mesuk memustikan ning baul jagat wayah prabu punto diwo sampun kawula tampi kula pun didadosaken jejimat mboten namung sakonduripun dawah sami-sami yai mekaten eyang mepundin kula kulaturi pinarak lenggah
hingga nganti prayogi sampun boten kirang sekeca tunggal penopo wayah Prabu Kunto Dewa. Kangka menapun Dwarawati kula tripinara lenggah hingga nganti prayogi kangka Prabu. Yai Prabu sampun boten kirang sekeca tunggal penopo yai. Dimas wargu turun semono gulun sengguh sing kepenak. Barep kakangku wis ora kurang kepenak suwiji apa barep kakangku. Iyang bapundin kuloro maus lego terus mering nolo jalanan paduka sampun keparang rawuh wonten ing pendhupa Ngastina eyang. Lumangke rumiyin wayah Prabu Puntadewa semunipun kok pasrahaken dipun damel ageng-agengan. Miturut pangandikanipun wayah Prabu Kresna napa leres menapa boten menawi wayah Prabu Puntadewa menika bakal lengser ke Prabon wayah Prabu. Tentang wetan wiso minat ya narkoki loso mengap mengap ning pon saking wokil merdandan yen wis bangun enjing merdandan yen wis bangun enjing leres menapa boten wayah Prabu. Samara pamuling sokama sina kamaya winakyo ing sapi sinimpan talang ing kalbu pambekaning warana arena saking layap luyup ing luyup. Lenggan samangke ingkang wayah kula pun ponto dewa bakal lengser ka Prabon. Oh dados leres leres lah pikabaripun ingkang bakal dipun sumenengaken dados nalindrung menika malah ingkang wayah pun parikesit leres ingkang wayah parikesit ingkang pantes anggen dosi pelenggan tripongo anti Suranegari Ngastina. Jalaran menopo parikesit rak putranipun swargi Abimanyu. Abimanyu ingkang kedunungan wahyu cakraning rat menika wahyu ning kanalindren. Milur saking menika sampun kiling gumalang ing ngarep menawi parikesit nedya bakal kula wisuda jumeneng dados ratu wonten ing Ngastina. Oh mekaten leres. Lah kamangka kabaripun ingkang dados pepatih menika Arya Dwara menapa leres? Nggih leres. Kinamung Raden Arya Dwara wayah kula piyambak ingkang bakal kula dadosaken pepatih ing Ngastina. Ger kaya ngono disekseni bumi langit.
bumi gonjang kanjing langit kelap maton lir kincange ngalisare sang mawengga andarung disaksaini bumi langit mayang Prabu Puntadewa menapa paduka nggih lair batos ngendika kados mekaten lair batos iyang menawi tetelo kados mengaten kulo dados tiang sepuh rumaos bumbung lah samangke parikesit kelawan Aryo Dura sampun wonten mriki parikesit Aryo Dura mrene munggah marang pendopo wayah Prabu Puntadewa menika pun parikesit kali Aryo Dwara mekaten yang leres parikesit Aryo Dwara kula wonten dawuh sabdo pangandika yang kula wonten dawuh sabdo pangandika yang wis parikesit wis titiwah yaning kula mangsa eyang lengser ka prabon sing arep tak jumenengake dening pun eyang ora kejaba mung sliramu si parikesit pun eyang titip bumi ngastina mula kang kuwi ayo parikesit manjing marang Jatuloyo lukarabusana kasatriyan ngrasuk busana kanalindiran ngecap kacarito naligo semono Prabu Puntadewa wis kekanten kelawan parikesit lukara busono kasatrian ngerasuk busono kanalindran nyoto-nyoto arip lenggan samangke parikesit kawisudo jumeneng dadi ratu parikesit kamu pangan diko eyang wis pun yang titip bumi ngastina kelawan sliramu reksanen kawulane ditoto sing apik aja nganti ana manungsa kang tumpang suh kepiye iki kabeh wis padha manut mituhu kelawan sliramu parikesit wong dadi ratu ora gampang mulane kudu sing ati-ati meninggi ngespaten dawuh eyang Aryo Dwara dawuh pangandika eyang gandeng saiki parikesit wis tak sumenengake dadi ratu sliramu sing pantes minangka dadi pepatih ngastina sendika ngespaten dawuh eyang pepundhen kula eyang matswa mati semangga dipun sakseni menawi pelenggan samangke ingkang dados nalindra wonten ing ngastina menika ingkang wayah parikesit wayah Prabu Puntadewa lega terus winala mugi-mugi langgeng salaminya Kusing adupo kumelun
ngeningkan dia sang apa ki pari kesit pari kesit kowe anak Abimanyu aku menangi kowe dadi ratu aku nelongso aduk muga-muga kanthi sirahmu jumeneng dadi ratu ilang watak sandala butik anasar sing dikemuliting angkara murka Kurawa aja nganti tukul meneh biak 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 lho sapa kae ora ada iki si Garing munggah marang pendopo nopo Garing lu Garing ono po anu aring anu nanti ngangil temen gue nih ngomong lang mau isek tata nangana tekurut turut kok malah kudul maring pendopo buyar kabah wah wis ono po reng ono po mengkain lah aki angil-angil gue nih nata kok lho nopo Garing niki kaya niki samo tenek nginjang alah kepiwing mana ngomong diri kaya ngangil temen lah dadas niki kaya niki tengah lun-alun nika mau wonten dompet tiba alah ngomong diri kaya ngangil temen kowe rasa guyon iki gune ratu sini mau kawren makena enak diangil gune ngomong kok hari kaya kepenang si kepiwa niki kaya niki ndarane wonten nang alun-alun nika wonten tukulan ing Kurawa putrane si Seng napa si Seng Sengkuni nah Sengkuni ingkang nami Raden Kertiwindu ate kaya angel temen kowe ngomong singaso aneh lah kena selaku adanya kaya kaya dados nikah pada main main lah kaya ngangin temen gue nih ngomong ya dah kerti windu kali anu kani danyang selo anu selo blekiti lu danyang selo kaya anak aswa tomo gini ku aswa lah pun kaya ini ku mau cukup alhamdulillah Swiss orang karu-karuan. Si kropolo kang atu mingal perang sampo samyo medali liret hatit awilan tinggutu wayahku pari kesit kebu pangan dikoyang wis sing sabar baik ngastinono prahuro pedak turunin singguni Kertiwindu kelawan anak aswotomo danyuang selo wargu doro majwopati yang gu matunjo pejajan dititisan
yang selo anak aswoto mawiku dor aku nyebut ora trimo lu mari kesi didatek nonatu goreng-goreng dasmu lho jol iya uwin singolojo tinggo selamat sing nanggap selamat sing ditanggap selamat bakul sak penontonnya sak rombongane Allahumma husikun wa nafsi bitaqwallah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.